ora iki nenek wonge ora. Lara atiku Tun. Lara ati pangga kono neh. Kene maksude Tun. Lah ya nyapa, diwo nyapa. Ini semayan karo Titi. Lah semayane ning ndi wiro ora ya diparani no. Nek Allahu Akbar. Break. Mang jalure ngono padha. Ambiar Loro ati yo, loro manuk, Mas. Tinggo payung terus. Kapan tak pemain ya? Jangan mati payung bali ya. Loh. Mas, tolong sama ujone suket iki, Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Naik gak lem. Kayak gitu kan, dodol ning lain. balenan. Mundur kurang. Batas nopo? Tuh. Mbak, mobil iki masalah raimu po. Yang Manune. Yo. gimana sih terus mari ngono po ya. Jero. Wes ah, berarti tidak amiri. Persilangan ini. Saya ngene ya, kan aku ngaku saya. Ceng. Oh, ngene lho ya, tapi aja ketara lho ya. Kowe sing nyawangmu pidi. Kok iya tok ijah. Didodotnya. Saya. Gak sah. Dijajal sik. Sum. Ton. Ya piye. Wis tak plerokane tok. Terus lur kok ijah ben medun iki. Kat sik aku lali kok ngono. Ngene mu aja ketara terus ya. Bali pamit. Ya mesti pamit bukan baline. Ya ora mungkin lunga. aja aku. Ora lunga, Orang. bukan Bali. Ya lunga. Bukan kamu kok mepet no terus sampai aku ngene lho ya. Oke ya. Sampai aku ki menghindar kok. Hei. Terus kaki Ya ya. Kowe mbok pepene ngidul penting. Tuman. Langsung ngita itu ya. Ya. Yuk. Di jembatan iki di action. Sehat kabeh ta? Poh, Surabaya nak Baru tak. Waduh jangan ya. Sorry. Mbok nyantuk iki dhisik. Oh, iya. Mbok aku dincuk ngono lho. Masuk. Ya. Wah, mbok aku dincuk. Cuk. Mbok aku cuk-cuk itu aja ya. Action. Sehat kabeh ta? Poh, mbok nancuk. Surabayanan rek ton. Nah. Iki disusul Langsung pisan jalan piye, iki. Mas? Ya lho. Ketinggalan ngono niku. Jadi Eling ya eling to di selera rendahan. Action. Wes ketinggalan kon niku. Tajah. Dhewe kok seleraku. yo jeling tadi di selera rendahan mudah diingat. Lah iya teh tawar. Jarang mangkat iki. Selera rendahan itu mudah diingat karo nglepat wisan. Ndi? Action. Wes ketinggalan kon niku. Tajah. Dhewe kok seleraku. Yo jeling tadi selera rendahan mudah diingat. Lah iya teh tawar. Rendah. Ton, dinceng kok kene jelas ton, ternyata ton. Oh, yo jajak welas. Wah,
Wong sing mbonceng aku kok kono lho. Iya iya. Kat. Di kono panik kene Lang. Kono aku nyampuk Nek kene wae panik. Enggak terang awake ngene ta. Roll. Action. Kok cuwur men. Wani ora. Wah, cuwur wi. Wani ora iki. Cuwur men. Kaya jerumen. Enggak ngene lho, Jur iki. Oh, alah. Dan Chết lăng ya? Siap ya? Hero Action. Ora mungkin, Dik. Taman balik karo aku neh. Cut. Action. Ora mungkin, Dik. Taman balen karo aku neh. Sama saiki lho wis ngene boloku gendut. Tapi Mas, aku kira sik sayang sampean lho. Ora mungkin sampean sayang karo aku kuwi. Sampean biyen ninggalne aku perkara kono sugih bondo. Saiki sampean malah ora mungkin, Dik. Sampean balen karo aku neh. Sampean saiki lho ngene boloku gendut. Tapi Mas, aku lho saiki sik sayang sampean. Ora mungkin sampean sayang karo aku neh. Biyen nek mbok tinggalne perkara kono sugih bondo. Saiki malah sampean gandeng karo boloku gendut. Delok to polane gendut. Ngoya mlayu ngalor ngidul, golek utangan. Jelas wis kukut musuh kowe saiki. Iya Mas, tak akoni aku pancen salah. Tapi tenan. Yuk. Action. Kok ngene huane karo Mukidi iki? Wah, gak beres iki. Apa Dik, sing penting enak bekane. Ya lho, kene sik lho. Ya, gendut nanti bocah. Ning sik kok mbok kene lho. Sampean apa gak pengen ngobrol sik karo aku? Kok gak kangen mau piye? Gak Dik, pas lak susu karo dene wis awan iki. Lagi, cerita malah arep magrib iki. Ya, jam 2 wis dadi ki ana aturane dhewe-dhewe. Iya, tolong telokno Dik. Gendute. Kene lho, lungguh kene sik lho. Kok prorok-proroknya kok? Nyawa iki kan nyawang aku dhewe bingung. Oh. Action. Gendut nanti bocah. Wonge jek ning ndi? Sik to, sampean ki apa gak pengen ngobrol karo aku sik to? Lak susu Dik. Karo dene ki wis awan. Jam sing iki malah arepe surup. Ya, ya. Dadi jam 2 kuwi ana aturane dhewe-dhewe. Iya no. Dan tolong gendut. Langsung. Jarine gendut wing kok duduk mo. Yang Ya, golek kancamu goleki Mukidi lho ngono lah ya. Hero Action. Ya gendut nanti bocah. Wonge jek ning ndi? Makane pitik. Sik to, sampean kok Kak. gak pengen. Action. Ya gendut nanti bocah. Mas iki jek ning ndi? Makane pitik. Sik to, mbok yo nunggu kene sik. Kok gak pengen ngobrol karo aku to? Lak susu Dik aku. Karo dene wis awan iki. Jam sing iki malah arepe surup. Ya, iki jam 2 nek aturane dhewe-dhewe. Yo yo no. Kowe ramo Mas mau iki lagi. Dan tolong gendut. Wis yo. Mas, Mas gendut. Nyuwang, digoleki Mas Mukidi iki lho. Cut. Obrolanmu karo gendut piye iki? Action. Yo Mas. Mas Mukidi to ki?
Yo, Dik. Sampeyan kok di kene. Mundur, Mas. Yo, Dik. Lah sampean kok ndek kene? Action. Aku gandeng karo Mas Gendut kok saiki. Ya ora apa-apa, Dik. Sing penting enak ambekane. Bocah nanti saiki. Tat. Gak ketok diwat. Jadi anu lang. Kuwi bar mudun. Ya pas berupan iki. Metu ning kono ya. Hero. Action. Piye ya? Alhamdulillah ya lumayan. Wis tenan-tenan belum? Kat. Iya to kok. Iya yang, biasanya umumnya mau bandingin klub. Iya. Piye sih kamu ya? Alhamdulillah ya mari. Wis pelan-pelan. Iya. Wis aku melok ibu saya. Ya, apa hati-hati tapi Saya tak makan pitik. Action. Wis aku melok ibu saya ya. ya ora apa-apa tapi sing hati-hati. Aku tak makan pitik saya nang mburi. Adi. Cepet nih iki pokoke. Piye takokmu? Gak Dik, aku selak susu wek. Masalah iki wis sore karo dia selak surup. Gak, Dik. Iki masalahe wis sore. Lagi malah gak Dik. Sawan. Iki wis awan nek. Lah iki malah arepe magrib wek. Dadi jam 2 ora padha. Ora padha no, oh ya. Di kat-kat lho ya main iki ya. Nat lu tengah-tengah. Kat-kat lho ya. Di ro action. Loh, Dek, mana kene sampean? Action. Mas begitu lho, Bi. Cut. Oh, Dek, Kasih, Dek. kasih. Oh, iki lagi. Iya bener. Yo Mas aku gede gede. Action ya. Di ro action. Mas begitu lho, Bi. Cut. Salah. Ro action. Mas begitu lho, Bi. Iya, Mas aku saiki gandeng karo Gendut. Cut. Salah aku. Yo Mas. Bojone kan ngono lah. Iya, Mas. Gak enek ndo, Mas. Iya, Mas. Mas bu gitu ki. Iya Mas. Iya Mas, kan dibilang apa? Action. Iya, Mas. Loh, Mas begitu Ki. Iya, Dek.